dinuruti MC Pusat. Ya, kene sar, tengah sar. Oke. Oh ya, oh ya. Sugeng bubar. Neren kata-katang Wisnu Laras. Monggo katang Widwati Larasati. Sing ayu-ayu. Pak Guru selamat malam. Bandung Putri Solo. Katersanggyane mulangga para tamu inggih sampun nampi sampur pakurmatan. Monggo kula dherekaken dedemiat sing palenggan tumuju sastra langan Krida Mataya. Samujenengket kadang-kadang abdi dalem pangrawit Wisnu Laras Babar Bandung minggahipun Putri Solo. Bengi iki Mas Degleng mendem gitu. Mendem kahanan. Sartono durung mendem. Urung. Urung apa-apa ya? Urung apa-apa. Masih bayi-bayi saja. Lah sing diombe iki wedang teh rek mendem. Moga geng rumaos nampi nawala saking Pramoladi. Kasuwun jangkepi tumuju desa Sorolangan Budaya. Santi cekelane bir. Pakurmatan beksan bilangan wonten 6. Tasih kirang kalih. Sindene turu itu. Jeng kunci iki sinden senggel ya wani. Suarane serak-serak basah. Ning klangene yo. Iki sindene bingungan, angger kon kei job ngono mulih lali. Monggo iki rumaos nampi nawala. Mas Yudo ngunjuk riyin. Sing entuk keplek lali gitu. Basa Muda Laras. Suwun. Nggih Pak Guru Parwanto. Arep digawe tanggale 5 ne ya bareng aku ya kanggo. Iki panitiane sing ngeki keplek do nendi to iki? Jane sing entuk bagian sapa iki? Monggo ndandok jumeneng. Kadung krasa. Iki wis mrasuk aku ya. Iki ora komplit-komplit. Pak Direben. Dadi oyak-oyak deh. Aku lupa. Enggak suka aku nek kesuwen ini. Aku lupa. Aku sudah mau keluar ya. Jangan dulu ya. Monggo sing pun pikantuk sampur enggal-enggal jumeneng. Ampun kedangon. Ndang cak-cek. Mandole duduk. Alalah Kang Mandule wis mendem kena iki.
Ayo Dik, tak mapan kene Dik. Mapan. Lah Mas gone ngono Manduli kuwi. kabare pripun? Nah, Sehat? ora sehat. Manduli ora tau waras. Oh, gak tau waras. Ora. Urepe delak-delak. Monggo Mas Sarno. Monggo. Monggo dikibarke kadang Wisnu Laras. Keplek lali lagu ndum. Senyari memet singgo saupama Bandung lak kali sari. yen burung tak tinggal bali Sakno wiji. aduh omahe Aduh mae perbatasan Jawa Timur lho, Dik. lah iya Teko kene. sayo sing lali-lali wong tresno ra bisa lali Teklek taleni bola, Dik. yen durung kena kakean pola Masih pengen sayang. alan-alan saya Kita paske lho ya. Siap? siap Rama Teklek gua ning sawah, Dik. yen wis kenek mas aja njaluk tambah Masih kurang sayang. dedek capek lho sayang Sesuk tak pijeti ya. tenan lho mas Saka ngisor teko dhuwur, mandek tengah-tengahan. oke Aku melu Sar. Piye? Melu. ora Melu. kenal Melu menek gunung kembar. Melu melotot. Hai. Iya. Senyari mesinggo saupama Sepet-sepet sawune mentah, Dik. tak empet-empet nih serat betambah Berarti yo pengen. lah ya padha to Padha karepe. wong teko Kadang-kadang tarung kalau semangatin. Yo yo. Ah, ya. Bayem dibabat arit, Dik. Iki Mas Manduli iki anggere cekelan duit ayem. Lah serang duwe iki. Wis ra duwe. Serang duwe. Anake Koreanan kabeh. Yo yo. Ha eh. Oh oh. Ha eh. Terus sing rasa memayu ayune praja. Jambu apa jeruk? Aku melu apa ya entuk saya. Entuk sedelok wae ya, Dik ya. Injek kan. Sementing siramu iso puas iso marem. Injek. Yo yo. Ayo. Malik Putri Solo Sayo sing narangi para tamu nampi dalu. Saben pikantuk daran mau paritipun rapi kanthi nikmating raos.
putri Solo ayune kepara nyata pancen pinter anglelewo dasar putri Solo kaya macan luwe sendal cincin pangrakite ciet-ciet suarane karena berlian Wisnu Laras Kasogol matur sembahipun sedaya para tamu sawetawis ngaturaken beksan pakurmatan krana sampun para dalu menika ngancik selingan pakurmatan saking Asih Lastri cilik nendi lastri cilik asih asih ingin ku menangis saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti tak pernah ku nikmati megahnya dunia akan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu duhai kekasih hari-hari berlalu bagai dalam mimpi yo Mas Gareng goyang Mas Gareng Mama
ku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari, semua itu suratan darinya. Wisnu laras konge wong duwe gawe. Masih bersama Lastri Cire, seniwati sing lagi naik daun. Amin. Daun apa dah? Garing. Hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa aku tak terlahirkan dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Karena aku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari, semua itu suratan darinya. Mengapa aku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari, semua itu suratan darinya. Kini aku sadari, semua itu suratan darinya. Makasih Mbak Sambung ya, Lastri Pak Cile. Yo Mas Mandole, Mandole podo MC nih. Asik, asik. Ayo, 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 ayo. Sing gedhe pangapuramu nimas bepujanku jantung hatiku sambungku mung wanci dalu ngrupito saremu kalawan garwamu. Kamas kamra itu saja more kalastarine kira lite atanono ingkang nyarume nyomong akibate aku ngomong bayangke. Matur suwun Pak Guru. Remuk ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki. Apa tenan sido dadi tak telu tak ganti sira apa gemati. Wisnu laras kok dilawan. Menda boyo Asik. sita ore arat
sing kedipan ngapuramu nimas bepujanku kejantung hatiku sambung kumong wanci dalu rupito sarimu kawan karwamu ayo Tri Kakak Mas Kamra ramu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan sido dadi cah telu tak ganti sira apa gem mati lho Tri wis ngono kok. Ya. Sabar bareng ya, Pak. Ora. Kok muntel ngene. Menda poyo Putri Soletya terus bisa juara ika kawetron matur nuwun Mas Sartono iki kancaku ning Jenar pengendangnya ganti Dik Yuda saking Komplang Pandian Ngawi Karanganyar Jawa Timur. Wah, Mas Mandule kene Mas nyambut gawe kene sambatan gane bolone. Pak wis mendem. Pengendang cabai rawit kon rabi ya moh Yuda jane sisa nyambut gawe. Monggo kadang-kadang Widowati Larasati kalangane kosong. Ya nduk Ika nyambut gawe ngger. Saya suwe kok njero saya lemu wae. Erse, kamu luguhnya jangan kayak gitu ya. Dari sini kelihatan. Wah. Monggo kadang-kadang Widowati Larasati. Bersatipun lajeng malih mangke para beksan pakurmatan selingan kathah sanget. Sedulur para pametri budaya. Para pamirsa Modern Budi Papan lumantar 3 putra live streaming. Salam santos saking Wisnu Laras. Salam sehat. Salam budaya. R&B. Ayo nyambut gawe R&B. Iki rek kari loro to. Yo kalangane diisi telu-telu ngono. Iya ndak, iya ndak. Iya nduk. Sing lungguhe rada suwe gantian.
Iki sida ora ledek ra dado balik iki. Nek ra sida kukut wae. Ayo sing do drep ndang balik gone. Iji kon nyekel jaipong sing ngakon Wisnu. Ayo sinden-sinden balik sik yo. Warni, ayo. Nek ora sida ndang tak barke wae. Nyambut gawe ece-ece ae iki. Iki MC-ne bacot dhuwur iki. MC-ne bacot mendem. Ho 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 ho. Ah. Ayo, sing jane kono dadal balik rene. Hei. Yetno. Balik sik. Nek ketoke wis ora enek sing dijogeti tayub garap sragenan terus. Ledeke bendo sobo dhewe-dhewe kono. Lah aku rek kok etok-etoke MC-ne marah etok-etoke. Lah, ayo. Beksan kewajiban dan dadi tindake sik. Perkara ku rembukan meneh. Ayo. Lastri. Ayo Kang. Ngono. Wayah nyambut gawe ndang lumpuk. Nek ra nyambut gawe buyar. Golek nggon dhewe-dhewe. Monggo Mas Sartono komplit. Wah. Ngene dadak disengeni karo. Nek ra disengeni ra mangkat kabeh. Sampun Satoto jangkep, monggo. Mandule mendem.
malih ande-ande lumut. Ibu kula kepareng medun pindah ninggalkan aduh ibu kula isih tinggal purun katresnan nadyan ayu sisane nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku Supri apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa kata suwun rino lan wangi mogi-mogi Gusti jaranan jarane tak tumpaki
Windonono Ah, tak enteni ing pucuk ing tresno bareng nangka bebasane mung katon katon sliramu bae. aja lali pamoringku. Kekelana kapas janji kang sabiasa tanteni nganti saelingmu. Pengendange bengi iki sarepe pirang-pirang Mas Wisnu. Bu Warni. Ayo ndang joget siledek ndang dong adek. Oh, sirwasa derep neri untuk bawon kok dibaleni neh. Mari po jangan nyempet gawe po dolanan. Oke bro. Monggo Pak Dirdi. Yuk Bu Warni, ndang do balik rene kabeh yuk. Nek kita ora do gelem balik ganti Ernest. Tak sindene tayub ganti Ernest ra apa-apa nek do gak balik. Ayo, ayo balik. Ayo. Yo. Beksan tayub, Pak Bambang balik ke sik, engko nyileh neh. Ayo kene. Balik alam sik. Jumbo. Oke Mas Beling, Jumbo balik ke sik. Ayo balik. Mulai. Balik asalnya kene Ger, kene Jumbo. Ya ndak, Bambang balik kisik yo Ger. Yo disangoni, ndang disangoni, ayo kene balik. Nyambut gawe timbang diganti Ernest iku. Yo Sri. Kowe ora apa-apa Ernest. Si Dene ledeke ganti Ernest dah angel. Pinantu sagung ing rayon. De balik sik delok de yo. Ben ki joget sik. Moh ra iso kabeh balik. Masalah jene beksan kewajiban. Ku nek Israel terserah. Pari Rabin, Pak Nardi. Ya De, mriki sik. Saya enten beksan tayub. Mungkin nek mboten enten mboten ora apa. Jumbo, balik ki sik. Wis kok pek neh nek wis rampung. Ayo balik neh. Bambang. Balik ki Ger. Ayo balik ki sik kene. Engko nek wis ora enek beksan tayo peken kabeh aku yo ora arep njaluk aku. Ora doyan aku. Aku nek ora retno ora masuk aku. Deglengi lho. Lah ngono. Ayo kene balik. Adi Jaya. Ayo ora usah ganggu. Kene Ger. Ayo balik. Yanti. Ikram. Kowe iki kaya tedas kok, Ikram. Ikram. Kowe po tedas. Ayo kene. Lah yo. Gatel. Ganggu ae kowe iki, ayo.
Bendang nyambut gawe kok randang-ndang. Ya kok sik wong iki beksan tayope komplit kok. Engko nek wis gak enek beksan PN. Ya toh? Kok nek rampung PN kabeh aku ya moh. Beksan tayot kudu komplit. Ora komplit urusane Allah. Wisnu laras. Monggo sing pun pikantuk keplek ndang jumeneng. Pokoke urusane Allah. Alah jumboy asem kok. Barben Mbak Nardi. Benar barben kok nek sing joget entek ndang ngomong ya. Penistaan mbahmu kuwi. Wong urip aja lali Allah, Bu. Kita semua makhluk Allah. Sok kau rek, Bu, kowe sok ning neraka karo somoe ya, Bu. Kono akeh ledek, Bu. Komplit dereng niki kadang. Ya ger, yoga. Yudo apa yoga kuwi? Yoga. Masuk Kibar kele. Oh. Hai. Tunggaren tapak konane wikrom mandele krom senen aja dipenggak mlebu penjara asik tak lakonane. Asik. Larang rakan ken beca ile sing ganteng Loh, hai. Yo. Wisnu. Nyambut gawe Etan kali kulon yo kali kidul kali tanduri jarak etan santri sinden iya kulon kiai Segenap anggota panitia mohon menghubungi ambulan layanan umat untuk mengantarkan Dule yang sedang mendem. Rikom kayu melanding gandel pawon gedang separo wae pengen nanding ra iso klakon trimo nyawang
andeng-andeng ewa Andane jagrang karo sopo. Itu sati jumuti. loh ayo Kene sing apa halo arang regane. titiwan jiwane kadang kata men kijing ring Wisnu laras Gong Deso Ki Sogo Kijing miring co Ayo mas kijing miring kijing miring ayo miring tanggung kijing miring ayo disampung kijing miring wong ayu kijing miring wayang Petro sikile bintang sing nganggo kupluk sregep sembayang kijing miring kijing miring selembar godhong karo sabar narimo Sasi suro aja ningali dakes ripet bolae mesin Joko Dudo aja lunga bengi dakes ripet bolae mesin Yanur gunung unsuran bundar nolas kijing miring kijing miring mimpi mangan beton sampai mati ora Lakon. Kijing miring. ane apa kenar ya labuna karo kijing miring rama-rama dung sakrase jus lawase tembukan melu Sarawanata kembali Mas Gareng Akhirul kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ora iso Monggo kadang Widowati, ya Larasati, ya sang tandak ledek basa gamblange sumangga kasujengar sang sono palanggahan tumuju ing sasana langan Grida Mataya nderekaken praptanipun sang pamangkugatipun Bapak Wisnu sa kadang nggih sakala warga dene pamundutan gending ambabar unggeling sigro monggo Mas Wisnu dulur lanang telu maju kabeh Mbah Sogol ugi kepareng satata majeng ing sasana langan Krida Mataya Mas Sulis Pak D Sular Pak D Sular yo kudu maju monggo Sri swarane kumara samya rebut ngarasa ngestu pada dawunya sanata sasiru ngayahi karya Ririn Yanti
Monggo diajeng wangsul ing sasana pambeksan ngayahi karya sungkurmat dumateng pamangku gati ingkang sampun keparing satata ing sasana langen krida mataya manunggal sadya damya tino nasri swarane gumuruh samya rebut karsa estu padha dawuh sang nata sajuru juru tukang syuting ya iso dirong karya metrokipun salam kangen atiku lega ati lega salam kangen tetep garapipun tayub nderek dawuh saking Bapak Sinardi Bapak Nardi mbok bilih sampun jangkep kibaring kendang saking para kadang Wisnu laras. Wisnu sing bener jogete nu Nyai karya pakarya ane praja kumrenggut sangkon sancot tali wanda manunggal satya pakaryan ing praja kumrenggut sengkong sancot tali wanda manunggal sedya damya tino nasri suaranya gumuruh arsa rabat ngarasa ngestu padha dawuh sang nata sajuru juru ngayahi sogol. Apa ya sogol? Ati lega. Sulis leh bangsane kaya patung e. Mas Seno sakadang ampun kondurian tetep pinarak mangke nenggo giliran pakurmatan Sing nyanyi Gede Aris, Wawan nyanyi Wawan nyanyi, Aris nyanyi. Malek ati lega ya lho yo. Salam
Salam kangen jare salam Jaipong. kangen. Weni Sogol. Salam kangen Jaipong. Wisnu Laras. Tetep tayub pundutanipun keluarga Agung Raka Mas Wisnu ingkang kepareng Dono Swanten Raka Mas Sulis pengendange Wisnu Laras. Sulis yo pasti nyanyi juga. Pases nyanyi yo pases golek bojo. Iki malah entuk bojo malah wong kulon-kulon. Ning kadung amba saiki ado papane Pokoke anggere jumbo ora mulih tak rabekke ning kulon kali. kepiye wartane aku tansah nyantu-antu muga liya dina bisa ketemu pancen kudu takoni yen to tresna ra kudu duweni nanging jroning ati nanging piye kudu lakoni panyuwunku mring sliramu rungono tangising ati iki lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati atiku rumangsa Ya, lega ati lega. dening lakon Siap. catur nesa lan kang pindosan satya amung tansah dadi liburan Lasri Mas semono aja wis mring dadi usada nyedak lungguhmu aja ragu-ragu prasasat katiban daru Goyang yo. Ser ser ser. Jamu ati kulaga wis katamu terus Mas Seno sakadang mangke toto-toto. Ugi mangke wonten Mas Barok. Ya. lho tutup tukaran los mawar
atiku rumangsa lega dening lakon catur netra lan kang benda setya amung tansah dadi baik Kak. Semua wong manis aja wis mring dadi rusaka lara uyung nyadak awungmu aja ragu-ragu prasasat ketiban daru Hop. Ketemu. Aja bar sik, ora iso. Aja bar. Mah. Niki dalu meneh kok. Ya. Yuda nyanyi ya. Oh, keri mas. Aduh keri mas. Pokoknya nyanyi. Wisnu Pokoknya nyanyi. sing apik. Mbak Lastri. Wis pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane ngantung nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku Ati dadi kangen. Saya suwe, saya tambah nemen. Ngalor ngidul dadi bingung. Otan kangen ra bisa dipendung. limbuke medun limbuke Iya. wong ayu enggal bali Iya. Nadian Mbak Puji, mari joget sik, Petro. iso. Joget sik, balik Ati gelo muga antuk tombo Ngapunten kadang-kadang Limbuke wis joget, nularas. limbuke ya. Sekedap menika mangke sak sampunipun Dono Swanten rampung bablas lanjutanipun Limbuke ingkang joget, Dono Swanten limbuke. Pak Tono sing ngendang anake sing nyanyi Pak matuk mboten. Matuk. Oh iya matuk, nggih. Lanjut, yo. Manut Mengke aku. lajeng Pak Tono Dono Swanten. omahku aduh manut aku Nganti kagawa ing ngimpi, gawang-gawang sliramu wis tepung. Nanging ati dadi geloang, tak goleki sliramu Sularas, goyang yuk. Wisnu. Wisnu Laras.
seorang gadis Ea. 3 ekor. Ea. Masuk. Wis pirang taun lawase ana kene enten ditekane Iya. ngantung-ngantung nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku Ati dadi kangen. Saya suwe. Saya tambah nemen. Ngalar ngidul dadi bingung. Otak kangen. Rapi sadi bandung. Asik. wong ayu ingkang bali kanggo nambah kangen ning ati nadyan sak kedeping netra ati gelo muga antuk tangga Ngapunten kanca-kanca Mbok. wis laras. tambah atiku ciwa Mas Oh nggih. Mangke mesan lado mae oh ya manut. Ya. Ayo dong pasang posisi. iya kadang Posisine, aduh. posisine. Iki. Ngapunten kanca-kanca wis nularas. Mangke dawuh saking pamangku gati rampungipun jam 3. manut Nanging yoga-yoga mangke mangsul kasuwun ngasta beras sak-sak. manut omahku adoh Nganti kagawa ing ngipi. Gawang-gawang slirang wis teko. Tukange anu bancine nyoting. Bancine nyoting. Warni. Takon. Slirang ora ono. asik Mbak Sri ngatek sano suwe anggon putan ngenteni jawaban saka sliramu dadi impen rino lan wengi saya nelongso batinku Marang pepulan biyunge ora ngerti anggonmu lunga atiku dadi kecewa pamujiku mugi Gusti paring ngono antu anugraha ingkang sinedya ugi bebrayan kang mulya Mohon maaf sebelum dilanjut ada berita kehilangan. Mohon maaf MC-ne Mbah Somo hilang. Walah ning kono to. Lah, deglengi nganggo kopiah jan kaya kiai. Jan elok ya. Kaya ustad. Nggih. Lanjut mengke tetep bonus wonten. panggonane Lino joget tatu. ana sukuna suka tapi mau Kangen ngati Pak Tono ingkang bonus wonten. Kangen ngati Pak Tono monggo. Sedilo Wisnu Laras aku tak ngeri aku
ngeri aku. Asal. Suwe anggonku tansah ngenteni jawaban saka Jebule ra pungut ya. Dadi impen rino lan wengi saya nelongso batinku. Pamujiku mugi Gusti paringono MC tangan goyang karo Yanti ingkang sinebya mugi bebrayan kang mulya. Lah aja gayang-gayang kok iki. ngapunten Mas jenengan niku ora tanggap tegese jenengan kon nyedak Yanti iki kon nyawer Yanti. Oh Yanti sing iki Yanti. Iki Sri. Sri. Nah. Yanti ntarene Yanti. Toh. Yanti iki sing iki. Yanti ntarene Yanti. Sri iki sing iki. Hah? Wis pinas Yo. ana sakyono suka. Larsipun tasih mapan wonten pelo. Kangen ngati Pak Tono kasut jegar kene sora palanggahan. Urip Kangen iki mung ati. Matur nuwun Mas Yudo, dulur lanang. Sesama seniman harus saling menghormati dan menghargai. Yang penting tetap selalu kompak. Hati susah mung kangen sliramu. Rina wangi tak anti-anti. Aku tetep nunggu kowe bali. Kangen iki ra bisa mari. Mung sliramu kang bisa nambani. Tetep ora pupuh. Wong pake sing nyanyi anake sing ngendang. Ora suwe aku bali. Lanjut rong pupuh. Bisa cemanding ana ing singgu.
Mas Joan disiapke sesangganmu sisan. Kowe nek rampung iki sesangganmu khusus Pak Budute Wisnu. Sawindu suwe lawase kowe lunga ora pamengku wong ayu bebujanku Anak buah Wisnu Laras koclok kabeh sesuk. Melok joget mubeng Wisnu. Sing ngeson, sing nyoteng, yoga-yoga, kanca-kanca tangan, joget kabeh yo. Yo, kabeh kabeh. Pungkasane pemanggihane dalumake. Yo, Hatiku joget yo Mas. Ngajeng yo. ora bisa turu lewayanganmu ngreridu hatiku monggo Rino wangi kantia Ayo. Ayo. Ayo yo yo yo. nunggu kowe bali kangen iki ra bisa mari mung sliramu kang bisa nambani Iya. Jolali bablas sesangganmu Wisnu yuk. Ya, ngapunten. Aku yo gumun. Hah? Sing ngeju. Ya, sing Aja sumelang wong manis. kira bakal ayu. Sesangganku singkong keju rampung. Sesangganku ya. Khusus Dik Wisnu iki. Nah, gumunke. Mbah Sogole mendem rong dina rong bengi kok ya ora iso. Ora iso mendem. Kamu kala mendem entek 90 kerat. Ing wengi tan bangkit lali was pembrebes miling angrerucit ati Ganti janjimu engoni tiwas ngeranti tangeh gelem bali bebasan was ajur umur nimas pepujanku atiku kang kuwur senadyan wis tak gondeli nora mendok malah saya dadi saben mapan turu tansah umleyang gambarmu katon esemu kan semu kang mas abot sesangganku tak dodo aku sing salah amung bisa pasrah ngempet rasa susah tak lakoni nadyan bisa Tambal ban pungkasan. Tambal ban. bunga tambal ban lakon peganjaran tomomo eling sikilmu ya mo Lelagon tambal ban ing mangke wangsul dateng Studio 1 Kung Somo. Kegandengan sampun lelagon pungkasan woro-woro pengumuman katur dumateng bakul bir sing urung bayar montore disita sak kontake sak SNK-ne sak BPKB-ne kanggo sandang lan
nasib api duit kantongan Sewangapunten dumateng keluarga agung krasa kroncongan Bapak Wisnu. Mbok bilih sawetawis sampun tabuh. Setunggal gangsal 12 menit dan Nurwantara ringkilan kula kang minangka wakilipun Pong Somo Setra Gedreng. Mbok bilih singkong keju lepatipun nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sinden tayo pomo bari gitu. emak ceder Sedaya kekirangan pun bebili anggenipun aturipun lelagon gegedolan sawetawis kirang jumbuh kalan panganganipun para tamu ugi kalamaripun para tamu kan kanten keluarga agung pamaugatipun Bapak Wisnu Bapak Sodol Sakula Wongso nyuwun bunging pangaksama ingkang kathah damar mancung sinepet balung jagung pinunggel atur kula nuwun nuwun nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.